Oh.
puji laras terus ngrungokne Mas Kino kok kajok. Lah iya. Buka dekayu kok nunjang palang. Nah, ya nah. Aja
Wancine wis mati ora te. Ewang Candra Purnama para tamu dar dalu
Jero. Besok umur 50 ya, sampean dadi penyanyi serapayu. Ini sinden jek payu. Jaran goyang ya jaran goyang, wae jaran goyang. Yo. Dampek kene. Hey, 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 hey,
bojomu nek bojone. Istimewa Mas Kino ngasto biduanita wonten cacah sekawan jan elok sing siji aneh iki leh dandan iki karo anu racik-racik ning jayengan mulo tekane rodok keri lah waris dhewe kok ya iki critane ning kene iki jare sambatan lho Pak aku ning kene aku kok dadi kayak sing angel-angel ngono wis meling niki Pak. Niki mungkin ajaran goyang bagaimana niki? Ajaran ya. Okay. Mungkin cuman neng engkang kilen piyambak, monggo. Kula aturi tetemuan kali perlengkapan para tamu. Beli gini pun Mbah Tu Gimin kita lirak lirik cedak karo sing kulon dhewe aja. Menepo Mbah Tu Gimin, kue menepo yo. Kue wis iso dijaluki tulung anak putu. Walaiki gumun ayo wong ayu tiramu tak aturi tetepungan karo para lenggah para tamu nek kira-kira kiambles jinjitmu nyeker gak popo wis nyeker nak heeh ana cocok nah ngene wae ya heeh ngono matok iki kaya iki klebu hitungan kowe nyeker iki kaya heeh yo gek dagage dagage nggih dalem Elia Pak De Elia.
Mia saking pundi Wong Ayu? Saking Mageru. Mageru Sragen Asri. Heeh. Iki ki apa sing nukokne aku kae? Ora ya. Eh? Ora ya. Oh gak. Tak kira. Dibener aku ya ngono kuwi. Yuk sing istane ya. Atau kok ngayu, najan piyayi kene iki wis paham kabeh karo sliramu, ning ana sing urung paham. Ngono. Lah tamune Pak Mukino sing saka luar Jawa barang kan urung paham nek sliramu kuwi asmane sinten ngono lho. Yuk bar tang tetepungan bar. Lha apa? Pono. Nggih, dene tetepangan dalam ambar. Midil saking ngendi iki? Kidul mriku ngene ya. Nggih. Saking duka. Lah iya. Nek jaman cilik iki nek nyanyi latihane ya ngono bareng wis dadi semplenu semono kudene. Sing ngopeni sapa ya? Sing ngopeni wong akeh. Oh, wong akeh. Oh jane lek tenan. Apa ya klebu sing duwe material barang kuwi? Heeh. Sing ngopeni kok. Oh, ngono. Ijak tau dikirimi. Jan. Sok-sok niku nggih. Heeh. Ya ora apa-apa. Bolo iki nek petuk ya ngene iki. Heeh. Yuk wong ayu, sijine yo. Napa, Mas? Oh ya kaya kancane ngono wae wis tang-tang gabruk-gabruk bres ngene tang dadi kok. Apa? Jeh, nderek tepang dalem Astri saking Gading Rejo Kadipiro. Gading Rejo Kadipiro gawan kota. Jeh. Mas Kino sak seneng gawa Astri kene iki jan ora tau prei ya. Kok nek nang go campur sari prei nang kono gawe rica-rica. Jan rica-rica bebek mentok komplit. Sing uga nang mong. Ayo jan. Ayo sing etan dhewe. Heeh, sing bar gawe wedang. Ya. Rambut dimana Wong Ayu? Kok nak ana sing daku tak dadekke mbok nomor 3. Mbah tuh gimen pengen meneh ngene iki. Jeh, Mas. Lah iya ta. Ayo dadi gaprok Wong Ayu. Paring asma sinten Wong Ayu? Jeh, dalem Ratna. Ratna Midil saking pundi Wong Ayu? Mbalong Jenawi. Mbalong Jenawi Karanganyar tentram. Jeh. Oh, oh jan. Piyayi kok layu, menunuk-menunuk kaya ngene. Heeh. Mbah Saman iki lho ngingeti kedene ora leren-leren ora kedep-kedep. Lah iya ta. Nggih, pernah kawruh tamu kula ingkang manduk ing dalu menika MC Udon-udon Pomo Midil saking Blimbing Sabarjo Sragen Asri niki ceritane pun niku kuli material. Oh, kae bose material ning kono kuline nang kene. Oh, ngono. Kok nek suwarane serak aja mbok isen-isen. Mergo kene iki bledok semen tok, ngono lho. Nggih, para tamu minangka pambuka saking kota-kota Marsudi Laras kula sumanggaaken Yoco Marsudi Laras mugi katur. Thank you.
Saking kanca-kanca Marsudi Laras Campursari ingkang sampun sumewa wonten dalemipun Bapak Mukina mewah Ibu Panyem Gotra Prawangsa minangka atur lipur wonten ngarsa para lenggah para tamu sedayanipun. Ora rugi nek nanggep Mas Kina iki 2000 setengah jan gayenge kaya ngene. Elok tenan. Nggih wonten ing dalu menika pun sengguyung kalian audio sound system Rosita ingkang midhil saking endi sih Demukti? Wah, asih Demukti son gandem marem. Oke. Ora eneng. Eneng-eneng iki tandur dipangan wereng nek kono iki oke. Nggih. Ugi pun diarahkan langsung kalian Ramayana FM radione Mas Nonet saking Jumak Musuk Sambirejo Sragen Asri. Wah, jangkauane jauh nggih. Ugi pun abadikan kalian video syuting Sempulur Putra. Nggih, gambare bening regane ya miring sing nyuting ya. Ya, cocok ya nggih. Saderengipun nglajengaken menggah lumadining pakurmatan niki jinawil saking Eyang Pujangga wegi kepareng amratitesaken menggah panebusing Sekar Adjemanca Warna. Bebele ingkang amratitesaken Mbah Tugimin monggo pun aturi ingkang minangka Ki Saraya Jati kalih Saraya Jatinipun.
nggih. Monggo Mas Dedi kalih Mas Rais. Tri sudadi mewah Mas Rais monggo mugi keparang jengkaraken Sekar Adi Mancawarna ingkang pun papanaken wonten Gubit Mandragini. Bebeli sampun siyoga ing gati panebul sing karep. Oh nggih. Nggih, para lenggah para tamu nyebar gotong royong sabar sawetara. Nyuwun pangapunten nggih para bapak-bapak, para ibu-ibu, para adik-adik. Ing mriki kula badhe nyalirane kersanipun Bapak Mukina. Bapak Mukina kagungan hajat. Menika ngentas 70 putra dinten Senin Paing. Mugi paringana rahayu wilujeng kakek ninen-ninen kalih sing bebaya kalih sambigala. Dene Bapak Pukino nyuwun donga pandu pian sami sami lelenggan wonten sajroningipun taruh pagung. Bapak Pukino sekalian ibu menika wonten pekeninggal. Pekeninggal kala wau gandhanipun arum angambar-ambar dumugi ing tlatah pundi kemawon. Sampun kaleksanan saya dipunideni para nabi, para wali, para purwa midodari Gusti Allah Maha Kuwasa. Ing dinten Senin Paing kersanipun Bapak Mukina menika ngentas 70 putra dipun wonteni peken enggal nggih menika isine sananipun Sekar Mancawarna. Sekar Mancawarna kala wau nggih menika kita maknanaken bilih kasebat ringin kurung sekembaran. Ringin kurung sekembaran kala wau kita jemahaken nggih menika oyot menika bumi nggih. Menawi wit menika jagat. Menawi pang menika keblat wetan kidul kelener. Lajeng godhongipun menika dina sasi taun windu. Menawi godhong an kembang menika kasebat nggih menika rembulan. Lajeng wohipun nggih menika srengenge. Pengayomanipun Gusti Allah Sang Maha Kuwasa ing dalu punika dipun andhapi para dewa, para nabi, para wali, para purwa. Mugi ngayomi panuwun Bapak Mukina anggenipun kagungan hajat ngentas 70 putra ing dinten Senin Paing menika. Para bapak, para ibu, ibu-ibu ingkang badhe mbetahaken kita aturi enggal rawuh. Manawi dalanipun sempit nggih kula aturi ngatos-atos. Awit napa badhe numbas Sekar Mancawarna ringin urung sekembaran kala wau saged enggal rawuh. Awit napa kula menika gadah dagangan supaya mangke dipun betahaken Ibu Mukina kagem pengayoman putra waya Sri Penganten kekali. Monggo Bu kula aturi enggal rawuh. Nggih Bu, enggal rawuh menika ngladosi putra utawi buyut utawi putu utawi para lenggas daya pancen kathah ingkang dipun betahaken. Kula namung kita cekapi mangke enggal payu dagangan kula nggih. Nggih Bu, enggal rawuh. Manawi dalanipun rumpel nggih dipun salirani kanthi sabar. Nggih. Monggo kula aturi enggal rawuh. Oh, dagang aku meh payu saiki. Bape wis teko mbok midodarine atau payung agung payung Gusti Allah Sang Maha Kuwasa. Nggih. Monggo kula aturi rawuh. Ah, dagang aku payu saiki kok. Tur dasare ya gandane arum banget kok. Ijo royo-royo kaya ringin kurung sekembaran. Nggo Bu, kula aturi enggal. Sowan wonten ngarsanipun ringin kurung sekembaran Bu. Monggo. Nggih, menika mboten kesupen adat kejawi penjang sami nggih. Awit napa Ibu Mukina menika ngelampahan kejawenipun. Kula namung sedherep menika dipun sambati Bapak
Mukino sekalian ibu. Monggo kula aturi matur sak keparengipun napa ingkang dados panuwun panjenengan sami. Monggo kula aturi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nuwun para bapak, para ibu ingkang kawula tresnani lan ingkang kawula bekteni. Lumunturing dumateng para putra wayah. Yeah. Kadang taruna muda karang taruna ingkang tansah kula bangga-banggaaken ing benjang mbok menawi kula para sesepuh sedaya sampun boten wonten sampun boten kiat kayai jejibahan kados ngaten menika. Mbok menawi wonten ingkang remen nglajengaken budaya Jawi ngaten menika. Yeah. Monggo-monggo sami dipun lestareaken nggih. Nggih. Yeah. Pramila mriki kula nggih namung ngayahi jejibahan sawetawis nggih Pak nggih. Nggih. Rene anggenipun kagungan kersa adik kula Mukino sekalian menika dereng jangkep. Nggih. Yeah. Pirantosipun pramila kula menika janjane wis turu dibuka jak nang pasar jare iki nggih pasar ngendi? Lah menika kok wonten pasar Enggal nggih. Nggih, Purwodadi. Peken pundi Pak nggih? Purwodadi. Isen-isenipun menapa? Sekarang Mancawarna. Ringin kurung sekembaran. Menika dinanipun? Dinanipun kangge ngayomi Sri Pengantin kekalih. Oh, nggih, kangge ngekaraken. Nggih, Bapak Mukino sekalian Ibu. Bapak Mukino sekalian nggih. Nggih. Leresan sanget menika kula nggih badhe pados menika. Oh, nggih, nggih. Dipun pinten Pak nggih? Sadak selawe sami bote, Bu. Oh, nggih. Lah pian kagungan kanthi mboten gadah santri mboten? Oh, santri namun iku, lah niku nggih mbok midodari nggih. Mangke nggih. Sak nek griya kula tebih. Nggih. Kula arepi regane mboten kula nyak. Nggih. Nek kula nggih panyuwun. Nggih. Nyanterne teng griya kula nggih. Nggih, lah mengke ongkose borong nggih, nek wonten Jawi wonten kepergi niku ngelamang paringi ujian nggih. Dalane ungel. Oh, lah nggih pancen dirumpel. Nggih papane mereng ati ngeten nggih. Nggih. Nah, oh taksi, anak taksi ini saken, nak ojek ini sok-sok macet ya. Oh. Soalnya ini jalannya taksi enten sing rumpel, ya kelasan enten. Ya ini ku jalan kendit ini ya. Yeah. Yeah. Dan ini ibu badhe ngersaken dagangan kulong ya. Yeah. Panjenengan kagungan putra si pengantin kali. Yeah. Meniko. Ya, yeah. Lah meniko kita sebat ringin kurung meniko ya. Oyotipun pancatan pun Sri Pengantin kali. Wit menika kangge sindinanipun Sri Pengantin kekalih nggih. Yeah. Terus pang menika damel gojekanipun Sri Pengantin kekalih. Yeah. Rintelan dalu tansah manembah kiblat nggih. Yeah. Lah godhong menika kasebat sandang panganipun Sri Pengantin kekalih. Nggih, yeah. Wah menika para dewa nabi wali para midodari Gusti Allah Maha Kuwasa ingkang ngayomi Sri Pengantin kekalih tundhane dumateng Bapak Mukino nggih. Yeah. Sageta ayem tentrem bebrahe wonten ngecapada. Nggih. Lah menika dikumpul kudang napa mboten Bu putrane? Wis pundi? Kudang napa mboten? Lah mengke riyen nggih, iki gandeng riya kok tebin gak tak ngojek. Nggih. Jenengan kula suwun. Nggih. Kula kembar mayang niku ampun ngantos pedhot oyote. Oh nggih. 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 Mengke kajenge mati. Nggih. Nggih. Niku kedah sejati le Bu menawi ngantos kembar mayang kedah sejati. Nggih. Oh nggih, pancen nyoto niku, mboten kene dipun nyang nggih. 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 Lah niki dikudang napa mboten kula kudange nggih? Kula kudang nggih putrane. Nggih. Jolali kandhaku yo ngger. Jadile tak kudang-kudang. Lali yo pangarepanku. No tembe kena tasawang. Jolali kandhaku yo ngger. Sarene wis diwasa. Sajamu warek ngawulo kisah karo wong tuwa jalali kandaku yongger watamu wata satriyo bangsamu bangsa Jawa aja ninggal adat kuno makaten lebu kidangan kula niku maksudnya no penten no mboten kula namus dermo niki kok nggih ini kenalan kali kula nggih kula niku omah kula Noyu nggih kelurahan Sidomukti. Oh sopo ampun ngertos Bu kula niku panjenengan elek nggih Bu. Nggih, niku peyak-peyak ngoten kados kerjang amon ya nggih. Oh nggih, nggih. Matur nuwun nggih Bu, panjenengan sampun suwan dalem griya kula. Dalem niku kleru nggih. Niki kula nggih nyuwun pangapunten kalih ibune nggih. Niki panjenengan tumbas
Sekar Manca Warna ringin kurun semana sampun kalaksanan saya putra waya sageta ayam tentrem wonten kecapada budan kanthi lancar anggen pun golek pasandhang kali salajipun ampun wonten petang menapa menapa dening kula matur wonten ngasobyan sami kirang maksudipun kula nyuwun pangapunten saking ampun nggih tutuping atur bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin pun ngoten mawon mangke kajeng kula ndamu le Monggo para kadang kangge anyu koto ilir-ilir mugi kepareng katur. Bahyono purun ngancani
Sudi laras jan kangge nyugoto panebusnya Sekar Aji Mancawarna ilir-ilir metokipun janda kemilo kok dikarepun kok ya cocok lah jan ya ya kandhane aku gumun.